bumi gonjang anjing langit kelap katon lerkin canging ngalis risang maweh gandrung barang katulukan moyak mayik saking tias balewor lumaresang kandrung duh harisu mitra tanaya parandreh kabeh sining wana badhe tindak pundi Den Ndara Permati Kakang Badranaya jwadwadoh saka lakuku Ripalungguhan iki Kakang Mas Bratasena dinandhing astane ingkang tengen budhal marang Mandura bakal kapacak mongko dadi jago kasepuhan Mandura tetandhingan kelawan jago saka Sengkapura semune ana bab ingkang sinandhi magepokan kelawan reka daya sandi upaya ingkang ditindakake dening wong Sengkapura gandeng dika niku yektine nggih tedhak turun darah Mandura sampun saktrepipun menawi bumi sampeyan Mandura sakjroning bebaya sampeyan cawe-cawe yen mekaten monggo kula dherekaken Gus mang percaya sedya tekad sampeyan lan rakamu Bima niku hanjok marang rahayu mesti badhe manggih widodha wilujeng Den Katar bumi konjing bang kumaludha guntur katok mokang colonidi lumembak banyuku mambang tu Sang Wisnu Bathara ingkang mapan wonten wingking dika niku jago saking kasepuhan Kraton Mandura Paman Grasena
Nun inggih nggih. Menika lare saking Gunung Saptawarga naminipun Bratasena. Menika lare Mandura inggih darah Mandura. Pak Dukur. Gandeng jago sampun sumadya lan manut pangandikanipun Kanjeng Rama menapa kemawon ing dados panyuwun kula badhe dipun pinangkani. Men saya gumyak, men saya gayeng, men saya regeng kedah mawi totoan tur totoane bur manuk. Maknanipun kados pundi nggih? Upaminipun kok paman Surati mantra ingkang kalah, kula mangke pasrah bongkokan kamukten Sengkapura sawetahipun kula aturaken Rama Dewaji. Yen perlu kula tambahi gulu kula kosok angsulipun. Menawi jago saking kasepuhan ingkang kalah, kersa mboten kersa Rama Prabu Basudewa kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo tegesipun keraton Mandura dados regeman kula. Yektosipun kula sampun ngraosaken bab budi nista tindak candala ingkang mangtindakaken ora perlu kakehan cangap. Monggo enggal diwiwiti liyane jago mudhun saka panggung.
Wah! Wah! Ah! Wah! Awan Rakyanda. Baris pisan randuga ngono. Ora ngerti sangkan paraning bilai sing tak jago-jago parandene malah gawe isih. Dengan ndika ngletak Paman Surati Mantra. Wong Mandura. Nadyan kaya ngapa lan kepiye yen jagone kalah botoe maju. Saanane menungsa babati kulumu. Anggenku nganakake adu jago mung bakal goleki wong bule. Kowe cetha lamun ta jenengmu Kakrasana. Nadyan kowe ndelik ana kendhite jagat tetep tak goleki. Merga kowe klilip mungguing netra anggenku bakal gegem negara Mandura. Kowe mati aku Wibawa. Tenan kowe kongso. Cetha lamun ta kowe bayi sing ora kena ginawe becik. Aku ngurip-urip kowe padha karo ngingu karo anak macan sing jenenge Gogor bareng gedhe ngerah karo sing ngopeni. Kowe ora kena ginawe becik diwenehi ati parandening Raga Rempela. Ngerti patrakmu kaya ngene lair cengerak gecek mutar-mutar apa? Ha? Hey! Yeah! Wow! Oh! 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 Ah! Mau wong bule saiki wong kuru ireng cemani.
Kita amung mesti kowe. Narayana kowe. Adu arep karo aku padha karo ula marani gepuk. Yanto kaseser ing yudha nenggi Sang Narayana. Hawane satriya ingkang tan mundur ing guntur tan mendha ing bebaya. Kawis tinggal tingkem netra kekalih. Ana daya pangaribawa abang branang ingkang mijil saking dadane Sang Kesawa. Hanenggih pusaka pepetingan senjata cakra. Lepas kebat kaya kilat kesit kaya tatit. Ngenani janggane Sang Kangsa diwambyar dadi lebu. Marang kemurani Hyang Agung jagat Mandura sing wingi letuh kebak trenyuh lan pintrim samangke wis tentrem lan mruhanana kuluk yektine kok krasana Narayana Bratajaya ki dudu wong saudon saurupan nanging putraning Sun ingkang Sun titipake ana ing Widara Kandhang diglowenthah dening Demang Sagopa. Apa to sebabe kaya mangkono? Pamriye men kowe sinau rekoso cedhak karo para kawula ngerti karo panjrite para dasih dene pangajapipun Rama lamun to jeneng sira gegem panguwasa perintahmu adem kebak tresna asih marang para kawula kabeh
Nuwun inggih Kanjeng Rama sembah pangabekti kula katur. Sungkem kula katur Rama. Bektiku katur Rama. Ya, Akrasana Narayana Bratajaya wis ndak tampa. Pripalungguhan iki pun Rama wis ngrumangsani lamun to ngibarate srengenge wis jliwar ning jagat kulon sing tegese ingsun bakal lereh keprabon Akrasana sing ndak gadang-gadang sing ndak kudang-kudang nerusake keprabon lan Narayana tak kudang-kudang opor bebek cukup awake dhewe aja mung jagakake warisan tinggalane wong tuwa nanging tanganmu krembyahno sikilmu jangkahno paton uripmu nduk tanduri karo kautaman mesti pengiran bakal mulyake kelawan uripmu Narayana.